Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sonten iki dalam badhe latihan nembang. Tembangipun pacobaning urip nggih napa niku nggih sesuai kalih kehidupan kula sak kanca. Nggih kula sak niki mugi-mugi rencang sedaya teng YouTube sing ningali YouTube mugi-mugi tansah pinaringan sehat bagas waras. Mugi-mugi lancar rezekinipun nggih terutama nggih di sebelah kula niki lancar sehat sedaya. Pun monggo. Monggo Mas. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk.
swanten kula nggih ngoten niku mugi-mugi saged menghibur sedaya rencang-rencang jenengan mboten usah. Mun badhe niki abos pun mboten ana apa. Nggih, matur suwun nggih. Sampun gerakan kula sampun sakit. Pun matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.